wis do muleh kabeh yo. Lah iki nangko tak iki. Tinggal aku muko do ngerti cara. Yo. Aja ditinggal kapribaden kati. Sepertinya nganggir ada bobok lemu-lemu semangat. Sepertinya mau plastikin. Bawa kene rata tau susah, lemu babek. Ujar kan nganti direwangi udan dadi kuwe ujar direwangi udan to Mas yo epoh iku mau nganti ujar soal ana ketoprak tepos ning kene tarengan glosotan gak masalah nganti sesuk aku ra poto brambang yo ora masalah iki perkara ora ujar Mas wong iki bokku iki gaene yo poto brambang ambi aku ning kene oh dadi poto brambang karo kowe to terus pengalaman kene penggaweanku yang potot brambang dulu brambang takon ya yuk sarti lara percaya mula mang aku tak lewati padahal lo bibu iki mang ambune ya Allah Gusti mambu apa? Brambang tok engko iku mambu brambang lah iya cah nom nom iku lewat ning gonku iki mau mambu serebet minyake wangi kabeh eh berarti wangi Mas yo wangi lah iki bar serebet malah remason lho ngawur ae. Aku ngerti lah ndek. Kok pijet kok. Maksudnya aku ngerti lah ndek iki mau nganti kudu masuk angin mulane kerokan ambil remason. Lah, tapi nggih alhamdulillah nggih Bu nggih. Dulur-dulurku kene padha seger kuwarasan kabeh. Tapi aku yo seneng kok Mas yo. Yo seneng. Awak dhewe kekar aku kedandangan panggung, tukang syuting ngekei payung delok to. Cek ibuke kok yo ora yo. Lho kaya orang ngerti. Orang ngerti. Ya anjir lemune semono ngerti go. Iku mau ya, kaya ngandel lah. Ini. Iku mau sedanggu dadan yang main dek ya. Iya. Walah begitu aku turu iku lho. Ya gini. Lah aku dilaka lakar baru. Wak, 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 wak. Rumangsaku apa? Beras. Kebelet kudu nguyo. Lah berarti bareng tak tututi. Lih gede kamar mandi. Tutup. Kok tututi cahaya iku mau. Baru aku yang sampai biyuak iku mau tenan man rupasnya aku kebelet lapo saya ngendi wonge saya ngendi iku lho sing cilik kuwi wah iku lho lemu kaya walah iku dadi kuru kuru apa? Kuru kan daging tak kandhani man dulur-dulur kene kan ke
dolemu kabeh. Heeh. Sapa budhe sampe lak kepengin kuru langsing kaya aku. Lah, gampang resepe. Gampang iki lho Mas Apawi, gampang. Tak rewangi kaya ngene iki aku yo ndek program pemerintah. Lah, dono Mas, tak dono carane. Piye yo carane? Ora usah diet. Ora sampe senam esok sore, ora usah sepatu, kanggo santlet ora usah. Kanggo kaya ngene iki ora lah sampean. Lah, ning gone kios tuku santlet. Apa ya? Sanklet. Sanklet mau gini. Gosok terus awak melu. Udah entek kaya aku. Kayak ngerti apa orang? Ya ancen roh kura lo. Sanklet menghilangkan lemak. Menghilangkan lemak untukmu kono. Mulanya tak kurang lemu-lemu tak on gosok sanklet. Ben lemaknya diluntur kabeh. Iki program tenan. Iki yakin tenan. Sanklet juga menghilangkan nyawa lo Mas. Ora iso. Jajal kon ngombe nen. Aku ngombe bolak-balik alhamdulillah ora. Loh, ora apa iku? Ora mati. Lah terus tak lewatin tok kok. Mas aku mau ngombe. Wis iki awake dhewe ndongakno nganten piye carane lan ndongakno. Lah. Mumpung iki ngantene ijeh do melek. Loh, kowe tak usik iki. Eh? Sing ndongakno biasane mandi sing tuwa lho, Kang. Lho, aku sik. Heeh, no. Nyuwun sewu Mbak nganten. Lah, wong iki asline iki tenan. Iye. Agar dheleh ijeh gelem do melek tak ndongakno asli alhamdulillah. Apa? Lah kepengen anak lanang sing wadon, lanang apa wadon tak ndongakno ae. Ndongakno piye? Siji. Siji apa? Lah gawe dina malam Senin. Dino malam Senin to Mas ya. Lho, malam Senin iku engko dadi bocah. Bocah. Dadi bocah yo pinter sekolahe, pinter sembarang ndengae. Iku dadi Senin. Heeh. Lah dino neh iku dino malam Jumat. Aneh ning iki. Lah malam Jumat iku dadi bocah ngibadahe pinter, pinter. Ngajine pinter. Oh. Masuk nang iku. Aja sekali-kali gawe anak dino malam Minggu. Lah gene M. Lho. Iso M lho ngawur. Lho malah penak ro. Penak apa? Engko dadi anak ya koyo sebelam iku. Iki tenan. Iki tanggoku nyoto. Eh gini. Weh kandhane pakane tukang pemabuk. Oh tukang pemabuk. Wong gedungi malam iku nyanyi. Iya. Nek ning ngguri BRI kono. Iya. Heeh nyanyi. Bareng malam iku mau bare-bare mendem langsung gawe anak. Berarti langsung gawe anak bu sebar mendem lho. Heeh. Mulane dadi anak kaya ngene iki. Kadhane mulane sekali-sekali aja sekali-sekali gawe bocah apa semendem. Iku ae ana rapale ten kanten tak iki dungokno tenan. Heeh, piye rapale. Tak misale sampean buka barang senanyar alon-alon ae wong nganten anyar. Iya. Kepenak kepiye? Alon-alon. Lho. Oh alon-alon ae ngono ana rapale man. Rapale piye? Rapale ngene. Heeh, ayo jajal. Wunduse, wunduse. Bakdo wundu salat. Bar wundu salat. Langsung wiridan lak pengen anak lanang sing ganteng. Lah, nah iki. Wiridane gampang. Piye? Al-Fatihah mawon lak kepengen anak lanang sing ganteng pen 780. Iku lambene nyonyor. Eh? Ngawur ae. Koso nyonyor? Mosok maca Al-Fatihah pen 700. Kae, maksude iki dicicil sithik. Lah ono rame-rame ngene iki mosok apa ora teganggu. Nyicil sik. Nyicil pira? Eh, sithik-sithik aja. Kaya nyicil. Lah kepengin anak fitneh. Lah fitneh. Lah sesuk Mas nganten sampe tak aturi lunga ning jiwana tuku jamu. Jamu apa? Kuku Bima loro nduk bebek 8. Iya, duk ulek-ulek langsung diombe. Kok ora blending perkara dok. Bener ngomongi bawa depen keturon. Heeh. Lah piye keselen langsung ngene-ngene. Akhire ora sida gawe adik. Dilanjut neh. Dilanjut piye? Heh? Dilanjut neh. Ya langsung sikat bablas dadi anak ngono ae. Lah. Eh ora. Dikanane aku gawe malah dadi protol kok. Kadiane kok. Pengadel lah ora lah. Iki resepe kanggo nganten sen lagi anyar, lak nganten wis tuwek-tuwek kaya makdi ngene iki gampang. Lah piye kok gampang? Angger keseret bablas kok dinyohno ngene. Eh. Kandhani kok. Lah iki nak ndongakno ya sing apik, Mas. Lah kok ndongakno wis ganti kowe piye? Ndongakno ya aja saleh-saleh ae aja. Apa? Kudune bedok sing lanang saleh sing wedok salehah. Kowe nak bareng-bareng ndongakno saleh-saleh ah, ora lanang ora wedok.
dadine apa jajal? Apa? Banci ngono kok. Ya kaya kowe metu banci. Ngawur. Oh ya, kandhane malah koncone calon-calon cah iki. Ora kok ya. Lha cah barek-barek arek kaya koncone calon. Oh, gak aku nyontoni ngono lho Mas ya. Aku nyontoni. Kowe nyontoni. Ngono rapi. Rapi. Yo rapi pokoke. Wis pokoke Mbak Nganten Mas Nganten misalnya jedot melek tak do gak noai sakinah babada waremah seneng dadi wong nganten tapi ojo bedino dadi wong nganten. Kowe kok balik lho aku piye pilah iki lah aku cekulan apan kulino cocok lampah iya dadine nuturi nganten kok terbiasa. Oh terbiasa seneng dadi wong nganten tapi ojo bedino dadi wong nganten pisan iki nganti selawase apa meneh di wingi wis resepsi gedhen bengi iki nganakno ketoprak lah iki ketoprake ngono iki ibu yang itu tak mau menaik jaman ini kaul. Kaul. Kaul ini apa kok? Nadar. Nadar. Soalnya aku di anakku mantu, tak dungak no, aku nanggap ketoprak tepos kuncoro. Sing duwe bos Gus Tepos. Lu kok ada Gusnya tuh? Lu saya ini pilih leman. Iya. Gus Gus Tepos saiki, alhamdulillah dia gelem ngaji nih gue Gus Idam. Gus Idam. Dia gelem. Saya terkenal gue itu. Iya. Saiki dia ngaji nih kono terus jadi murid Gus Idam. Gus Idam. Mulane dia ngaji saiki dijaga nih Gus Idam. Ngono-ngono lah angger dia angger nyanyi barang. Nyanyi apa ya? Nih gue kafe ya. Lo ngawur. Masuk Gus Idam. Mas, lo. Iki lo kancane. Masuk murid Gus Idam nyanyi neng kafe. Maksudnya lewat nah, lewat kok neng gue neng gurih ruko iki lo. Mas aku nyanyi cedek cedek gitu. Jadilane udah telu wah. Iya telu mang. Orang kue ambi aku ndok. Iki sampai jam telu. Lah. Subur digugah. Tak gugah ya. Itu lo. Tak gugah bu ya. Wong kancane wes. Oke. Oke orang tak gugah kok ya. Los. Los yo. Kok kayak los. Apa nih? Lagi kau Andi lo? Bur, kau di fan abur. Kau biar ada kau Yusarto Andi. Asalnya aku itu turunan Cino, nuan saya. Kulo ini keturunan. Nah, niki lo bu turunan Cino. Cino, siapa yang butuh percaya to? Nah, bukti no mas. Cino kobong. Lo, baru kan ireng ya. Iso lo. Lah kue kau Cino kobong. Ojo ngisin ngisini lo. Ya aku pernah Cino kobong lah. Udan-udan aja ngomong nonton. Iya. Aku yang ya. Iku malah larang ini jadilannya tepo sok buari-buari. Lah. Mulanya nganti bok-bok ngeniki lho. Ngefan ambil kue bur. Cok di awan ya ajok ini ya. Iya. Nonton ketoprak ya karo sampah ya ulet-uletan di siji. Wes ora apa-apa. Tabruk. Luar biasa. Wes ora apa-apa. Ya matur ini syutingin apa Mas Ubur? Apa sih dilakokno? MDV. Cokom MTV saking dari Jaksa Mas Imam. Live streaming, wah lepean tak itu tak delok resik. Mantap. Juragan tempe luar biasa. Matur sepanuun. Apa? Oh iya. Ki podo ae bos tepos lah. Yo yo isih 2020. Tak galak kadaluwarsa. Yang ngene iki lho Bu, maune gawe dina malam Minggu yang ngene iki. Kandhane yo. Iki titen-titenan yo, angger dino malam seminggu yang ini iki. Kan dia nih kok. Laki iki no dagelan atau jam bantah penonton lagi. Orang ngono kena cerewet kabeh tak ngono. Ya ampun. Bur. Tenang. Lah orang cerewet. Lah lagu tapa ning kono. Heh? Remek community ngono kok ya. Nak ning kono apa? Apa? Remek kok. Yo remuk iki. Diaturi iki diaturi lagu-lagu ae. Iki Bu emang njaluk Joko Mlaret piye Mas sampean? Joko Mlaret langsung diatur Joko Mlaret to. Langsung diaturi to. Mas Sam yo tepos kuncoro oh ditanggap neh. Joko Mlaret. Bapak Ibu. Joko Kendeng. Lah. Ojo. Ojo gatekno. Aku dak wis ngomong ae. Angger mau ning gawe malam Minggu yo ngono. Nah, kandhane mulane tak kandhane ngantehno aja gawe malam Minggu. Gawe anak mendem. Lah mendem ya. Datur Joko Mlaret. Lah jusane dan nang kene. Ajan.
Ayo Joko Melarat, limang ducul limang dinti. Sing ducul limang di. Uculane mang di. Limang. Lanti. Oke, bos. Mbah, wah kok lanang kok rasane. Dulurku dhewe iki, Pak. Iki odoran mulai kok. Dulure ta apa iki, Pak Ijo? Datur pisan neh apa sampean ngaji? Jal. Apa man? Apa iki? Apa sampean? Simpenak, simpenak. Kere-kere petan ya. Oke, oke. Kere-kere petan. Kere-kere petan ya, Pak. Ben rondo masuk. Lah. Heeh. Mendemikan iseh dene. Nah ya. Ngapunten Ibu nggih, awake dhewe niki main awet wulan sawal ngantos sak niki. Prei ter. Alhamdulillah niki sak kerdus mboten saged ngitung kula. Ya mboten lere. Sitok ora dipayoni kok. Lah aku sicok e blas ora ngentekno. Lha gedhe lere. Wah. Cuma aku api le, yang Jeporo tak ukir. Yakin tenan. Kebak mabar mekrok. Wes, kok kena diantem iwang cacisar kapok. Kayak goreng sosis aja. Api wangi. Kue kulalik malah kaya Pak Lele. Ulo lah mau cili. Ujo mbak cili. Gede cacing. Ulo cili kok enggak nemu. Ulo meleng. Iya mbak saya. Mbak jam telu. Ayo jam telu. Iki lakonnya. Iya wadih matur suka nyuwun karo dulure. Sing duwe lho ya ta. Wis sing marahi kok. Wadi dongakno muga mulai ora. Sing ngalu pintu. Nggih. Pas parasan gur nyambut gawe muga-muga tansaya lancar. Amin. Awak dhewe jalur sepuro karo dulur-dulur kene mbok menawa sedina sewengi tepas kuncoro iki mau ana kesalahane ana kekurangane ya Mas. Nggih. Muga tepas kuncoro sang saya ngrembaka. Lah jaya. Sang saya lancar tanggapane. Amin amin Allahumma amin. Amin. Ayo tutur bendarane Mas. Ayo. Mas Neman monggo. Monggo. Let it
Thank you.
Dani dateng Kanjeng Pangeran Wijaya. Dilawe. Nadyan wis arep nyawa isih bisa urip. Ora bakal bisa kelakon kowe ngalahke dening Rangga Janur. Lajeng penyen gak ada siapa piandel menopo? Piandeling Rangga Janur ora perlu ngerti. Mergo kewe wadi. Ngaten. Menika piandelipun sinten? Lho. Sepisan kuwi marang kawula jenengan.
Paman Prabu Jayakatua ingkang angka kalih kula njat dhateng Kanjeng Pangeran Den Wijaya supados pinggah wonten ing negari Kediri awit kadhawuh ngersanipun Kanjeng Rama Adipati Arya Wiraraja ingkang supados nyuwun pengayoman lan nyuwun bebodho dhateng Paman Prabu Jayakatua. Lejo kula Jaya. Lamun munggahmu ana ing Kediri ora kinantenan. Anak Arya Wiraraja. Kowe mesti bakal tak pitu. Ning mergo sapa? Utusane Paman Arya Wiraraja kepen ana turit. Yo. Kowe bakal ndak ayomi lan kowe bakal ndak pene bumi. Ning mapane warna yang Kediri kai tapel watus Kediri ono alas gong liwang liwung kang aran alas tarik uripo penyang alas tarik babatan alas tarik ning pitungasku ngormu babat alas tarik ojo pisan-pisan Wijayan jaluk sabiantune prajurit Kediri apa meneh kawula ana ing Kediri kanen sisa sanes. Sinten ingkang pantes jumeneng nalenggo wonten ing
mojo pai. Boten wonten kalih lan tiga namung setunggal kula pribadi. Monggo kula putranipun Kertanegara Sinarsa anamung putra mantan. Ancas kan sedo karep kula kepengin mangsulaken kajayan wonten ing Singasari. Ben minangka kakang lawet dados paseksen. Saderengipun kula nglenggahi dampar mesun danu wonten ing Majapahit. Kula badhe tambah jumatas kanthi ajejuluk Kertarajasa Jayawardhana. Pagelaran sampun para sedulur matur sugeng pangyan ing sanes menika.